warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ila hadratin Syekh Al-Fatih Muhammad Jazuluddin Ashmuni Al-Insani wa ila ruhi Al-Hamd Al-Barsyahun wa ila hadratin dini wa dinikum wa dini ahli wa dini ahlikum syaulillahi rahmul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terakhir salamah 20. Langkale coba nan Lester Ibu apa laparnya? Aktif lo ini nanggapikan 3. Bismillahirrahmanirrahim. Ittaqu anfusakum wa ahlikum nar. Bismillahirrahmanirrahim. Fastiflu mongko utawi bocah cilik. Iflun niku bocah cilik. Fastiflu mongko utawi bocah cilik alladzi yu'atiflu. Yaro kang nekotake sapa atiflu. Walidahi ing wong tuwa lorone atiflu. Walidahi ing wong tuwa lorone atiflu. Yah tamani kang merhatekake sapa walidahi. Bi ada isya'airi. Bi ada isya'airi kelawan nakani pira-pira syariate agama. Wong tuwa kudu gatekke tegakan syariat kanggo anak-anak aja diumbar. Wong anak iki yo nek diumbar yo ora ngerti apa-apa. Nek ngerti apa-apa yo kudu diajari syariat. Diajari pertama ya sangka napa biasane babakan sholat ya dijak ning langgar, dijak ning sholat. Babakan poso ya wae poso, kita belum iso tekan sempurna ya minimal latihan poso. Karena dengan dia cilik kenal ana istilah poso beduk. Nah, ana poso asap, bahkan ana poso sapi. Poso sapi itu pendidikan. Bermangan tipu rapi. Minimal ki wae wong poso lambene aja ketok napa aja ketok gopak es apa gopak minyak apa meneh kok nganti ana segone. Ya minimal isin, latih anak isin. Ngerti kaya poso aja mangan sembarangan. Ya diajari. Nah, minimal ngerti lagi kaya poso lan mangan ning jero. Terus diresiki tenan. Nah, makanya terus istilahnya poso apa? Poso sapi. Iya, permangan tipu. Tapi nak saiki yo poso sapi. Poso sapi, kan harus untuk kecil sithik, poso beduk. Dan sebagainya mau beduk. Nah, wong tuwa. Nah, anak-anak iki sing latih ngene iki sing kudu duwe telaten wong wedok. Oh iya, anakku poso beduk. Yo aja turu, nek anak cilik latihan poso, nah nek poso beduk ya poso beduk, anake digaweke buka, nah digaweke es. Seneng apa? Ya, kok dimasak esok, apa gorenge telur, sing gampang iki kadang apa godoke sarine. Wong latih anak poso, ayo poso beduk gak makne turu, belas orang lebih karo napa pendidikan anak. Wong lanang kan akeh nang jobone, iya toh? Iya, wong lanang kan nang jobone, seperti obah tingkai anak niku
24 jam itu adalah ibu. Makanya anak itu ya biasanya memang cedake karo ibu. Mana ibu itu karo anak koyo koncone dhewe. Kalau kok makne ngomong kaya apa disengeni makne itu koyo ora ono wedi. Bukan berarti anak enggak punya sopan santun dengan ibu, enggak. Ya mergo saking kuli nanging bendina angkor niku lho. Kaya-kaya omongane makne dianggap kaya omongane kan sane. Maksudnya ngoten, bukan berarti terus wong tuane enggak punya wibawa, enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa makarimil akhlaqi lan piro-piro mulyane akhlak, diajari akhlak sing apik. Basa lan minimal. Iki Kang Mbak, nek pesan iki kok jenenge nak duwe anak iki diajari basa. Mergo wong itu terlihat sopan tidaknya itu pertama kali dilihat dari apa? Cara berbicara. Nak jenengan basa itu berarti otomatis jenengan ngerti unggah. Wong basa ki ana unggah-ungguhe. Iki ngomong karo kanca, ngomong karo wong tuwa, ngomong karo orang yang lebih terhormat. Tapi nek anak jenengan ora iso basa ngomong ki ora ono semeratane. Ya napa mboten? Ngomong ki mbek kancane ya ngono, gitu. Ambek wong tua ya ngono, ngomongnya ambek guru ya ngono. Tapi nek minimal ngerti basa itu berarti anak ngerti ungguh. Kadang yo mek namane wonten ten mriki nggih kadang saiki ketoke mung iso basa kabeh nggih. Awal-awal itu ono sing ora iso basa. Ngomong mbek wong tuane mongko. Latihan ya, dilatih basa. Wal bukti lan adoh amma saking perkara yukhilu kang ngacatake apa man pita ali bidini kelawan piro-piro piwulange agama dicoke saka barang-barang sing ndadekke cacate agama. Cacate agama ya akeh barang-barang maksiat iki ndadekke agama cacat, ndadekke akhlake ya cacat. Anak-anak itu dikandani, wih, ora entuk ya sengeni tenan. Ojo diumbar lah, nek memang salah ya ojo entuk. Nang ora pareng, mboten pareng. Lekane iman karo anak kok sembarang sing dilakoni anak di ACC. Ampun, memang salah ya kudu diseneni. Pertamu nggone wong cak-cakan ning dhuwur napa jenenge kursi pantes napa mboten? Mboten. Sengeni ceyot perkelongi ora ngerti yo dongke. Nanti dolanan nggone wong kok wonten niku weruh saestu wong pertamu bareng. Nggih, duwe anake nganti nek ning desa kan kadang niku nggih. Kaca sok ana napa niku pesine niku napa jenenge tralis nggih. Pertamu anake maenekan tralise tanggane sing ditamoni. Lho rumangsane seneng kowe lho anakku pinter iso penekan. Lan iku nek ning omahe dhewe rada ana memperle. Mertamu kok anake penekan ning nakono tralis kocone tangga kok dienengke. Terus ana pertamu meneh nggih nganti napa dolanane misalkan sing mbok tamoni duwe dolanan akeh. Nek anake jenengan kok ora dikon ora disilehi yo. Nek anake jenengan trunyukan terus ora narik dolanan yo aja entuk. Ora ngono ora narik panganan suguhan. Sok ngoten to? Yen to ora arek dipak suguhan iku dikok sak terune. Dijikoke anake ono sak toples dijebke kok ora arek. Iku mboten pareng. Nah, ketok berarti cacilike ora mudeng, tapi sing ketok isin sing duwe isin sinten wong tuwane. Kok ketoken wong tuwane ora iso ngajari sopan santun. Nah, iki diajari perkara sing iso ndadekke cacate akhlak. Mitril kadibi ngumpamani godhok. Nah, aja entuk anak dilatih jujur. Aja ngapusi.
anak malah kandani karena mesti nak kita boleh guru. Siapa yang tadi pagi sholat subuh, yang tidak sholat subuh, macam aku loh, no, ngisin sini. Padahal kan bocah cilik biasanya jujur, ya no. Malah maknya dengan dari mau nak kita boleh pak guru atau bu guru sholat subuh ora, kau jawab sholat, kita menangah kursi. Kemudian ambil orang buku ini kok nak tarweh ya, tarweh dulu tarweh Ramadan. Anak ini kan orang sholat dulu, asal mari bisa subuh kau nyentang, ya no? Sholat raweh nyentang, saya nyentangi makni, padahal anak ini orang sholat. Dicentangi kabeh nopo boten? Dulu centang, asar, centang, maghrib, centang, isya, centang, subuh, centang. Lalu makni kan ngajari kaya ngono nggih, lha kok yo anak yo dadine orang benar. Usah diajari berbohong. Wal ibati lan ibah menapa ngrasani. Yo kena aja ngrasani jak ngruneki tangga. Nah wong tuane wong anak iki fotokopi wong tuwa. Nah wong tuane tukang ngrasani yo anak biasane ngrasani. Golek cacahe tangga ora ana rampunge iki nak petan wang ora ana rampunge apa meneh petan cacahe tangga. Warna mati lan adu-adu. Namimah adu-adu ngedu cara bahasa saiki apa provokator. Wal atroti lan monopoli. Monopoli nak cara saiki biyen ki lho kaya termasuk umbul, termasuk dengan iki kaya nak jajan ana apa nang kae? Ya? Lotre. Nah, apa istilahnya? Lotre. Aja entuk ya lotre. Tapi saya kadang menggunakan ya biar musuh ya langsung dan ya biasanya. Ya itu dia cilikane niku sebulan terus neng ana kertasnya cilik terus dibuka kok ana hadi ya ngarana permen dong cecak. Iya. Zaman saya ini beneran ya. Permen dong cecak abang hijau. Malah botol cilik-cilik limo asli ora tuku permene. Dulu hadi ya ojo diwarai ngono. Anake santri ojo dikenalke ngoten niku. Jenengan santri hati-hati utawa jenengan santri ojo dodol kaya ngono ya. Dan ngaji dengan omah dodol keliling karo dodol dipajang kaya ngono. Santri kok dodol kaya ngono. Ojo anake yo ojo entuk tuku kaya ngono. Pengen apa to hadiah paling ngono paling misalkan duit 10.000. Nggih. Paling dhuwur apa biasane? Slot. Duit. Jadi misalkan paling duit 20.000 atau 10.000 timbangan jenengan tuku kaya ngono 500 lawan 10 ya wis 5.000. Itu kan dari Rasulullah satu buku itu kan ada paling dhuwur 50.000 orang mulai TI wae. Ono aneh kaya mergo kaya ngono iki biasane nopo? Ojo nggih monopoli apa ngekre. Wal bukhli lan masjid. Kemudian ini masjid, nak ana kancane duwe KI, jenenge KI. Tapi nak duwe dhewe di tanganan dimu oke. Tegel pilih lho nyedot es, mangan panganan ning kamar mandi. Betul ora dijaluk kan. Nah, iku yo coba ngerti, ya. Nak gelem jaluk ya kudu gelem ya ora parah ya nak ya. Dimaaf dari ora parah lho. Di panganan ojo diumpetke. Lah yen jaman cilik kula ki ora gede kanca. Biyen kan musuhe boten es sedotan, es lilin. Ya to. Barmana ana kancane sedot ngobat lebokke ngene. Nggih. Ngomong kok nak kancane ora dewa sedot meneh, terus lebokke meneh. Biyen yo maklum kaya ngoten iku larang pakan. Saiki yo aja lah. Lah ono sing ngoten cangkene kathah. Ono mosok yo banget ya. Nah ono iki pangan ya. Wong kanca yo enak ning sithik ya kok yo ewo. Ya napa mboten? Pantes-pantese kembang lambe tawani. Doyan kan gelem ora? Gelem. Saya jawab desain C. Kenal gelem. Pak Ibu lho.
Ditawani jam kupak ijumu aku ya gelem. Ditawani jam cinta. Ya minimal ojo nganu lah. Ojo napa medhit. Koncone medhit ya medhit, pelit terus apa? Wiki ya. Sak kanca-kancane ya, sak kanca-kancane kok sing intine medhit, pelit apa meneh cetil. Berarti otak ngene kancane. Cetil, bedil, medhit, pelit apa meneh. Ya wiki, nah wiki man kanggo awake dhewe. Wa qali dalika. Lan liyane mengkono-mengkono kadhib ribah namimah lima usra bukhal. Liyane aja dipilihno barang-barang sifat-sifat sing elek. Minas sifati saking pira-pira sifat adzani mati kang kala. Labudha ora kena ora berarti apa wajib. Labudha ora kena ora wa ayyata asarolan yen to nampa labet ta'asuron kelawan labeti baligon wa ayyata asarolan dipasang fa'il wa ayyata asarolan yen to nampa labet sapa apa mau tifl wa ayyata asarolan yen to nampa labet sapa tifl ta'asuron kelawan tanpa labet temenanan baligon kang banget bima kelawan walidayhi. Ya bahasane abah apa bahasane umi apa? Anak kuwi fotokopi ne wong tuwane. Apa yang ditanamkan orang tua itu apa yang akan dicontoh oleh anak. Kumane mental kemenyek kemandu ya mesti anake melu kemandu. Makne meneng anteng jublek ya anake ya meneng anteng jublek. Makne kasar ya anake kasar. Makne kakean omong anake ya cerewis. Ngono kuwi anak itu fotokopi orang tua. Wa bima lan kelawan perkara. Yasduru kang metu apa minuma saking walidayhi. Kakon kana nuli teman-teman ana sapa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku al-qudwatu panutan. Nabi itu panutan. Contoh as-sholihatu kang saleh. Ya panutan itu sing pas itu di Nabi. Wal uswatu lan tegese uswah teladan utawa panutan. Wal uswatu lan tegese panutan utawa teladan al hasanatu kang bagus. Fi kulli birrin harakate kasroh birrin burun barun artine beda. Fi kulli birrin ing dalem saben-saben kebagusan. Contoh akhlak sing apik nggih akhlake Kanjeng Nabi. Wa mukarramatin lan kamulyan. Wa ta'atin lan ketaatan. Nyambulu agawe sapa Nabi. Aksara kelawan luwih akeh mimma sanging perkara yang kulo kang ngucap sapa Nabi. Nabi itu sedikit bicara banyak bekerja. Nah dibahasake ngoten, sithik omong banyak kerja. Ora kuali ngomongnya duaki tapi sedikit kerja. Jadi aku cuma ngerasa kayak ngomong sebenarnya bet. Rasa kayak ngomong, ono sing kotor candak sapu disaboni. Ono bangunan kotor, nah ya wes toh sapune cekel ya kan. Aku sing nyapu sampean sing ngepel, sampean sing buat sampai. Itu apa? Sedikit bicara banyak kerja. Nabi niku ngoten. Ya alu asaro mimma yaqulu wa yatamassalu.
lan lakoni sapa nabi waya tamasalu lan lakoni sapa nabi kulama ing saben-saben perkara ya kang ngajak sapa nabi ilahi maring ma. Nabi itu seneng ngajak-ajak ya kan ngaji. Nah, gitu. Dia seneng ngajak. Nah, ana perkara apik, Nabi itu seneng ngajak-ajak. Ayo. Nah, tapi marang barang sing apik. Wa kana lan ana sapa Nabi iku ala khuluqin ing atase budi pekerti. Iku ala khuluqin ing atase budi pekerti azimin kang agung. Nabi iki budi pekertine apik agung. Wayang tadilan denot wayuk tada. Nah, mawon kuwi masuk. Wayuk tada lan kang denot dimasuki sapa bihi nabi. Dinot wong apik iki biasane akeh sing ngetut, akeh sing menut. Lakon kana yakti teman-teman ono langkung ketuwe sira kabeh di Rasulillah ing dalem Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa uswatun panutan hasanatun kang bagus. Nabi itu merupakan contoh yang ideal dalam hal budi pekerti. Al-Ahzab ayat 21. Wa inna kalan sak temene sira iku la ala huluken yakti ing atase budi pekerti. Ing atase budi pira-pira budi pekerti adi men kang agung. Al-Qalam ayat 4. Bismillahirrahmanirrahim. Bab tahdiri bab medeni. Bab tahdiri utawi iki iku bab tahdiri bab medeni. Minal akhlaki saking akhlak al-madhumati kang tercela. Bab sing nerangke akhlak tercela. Inna mas'uliyatal abai sak temene pertanggung jawabane pira-pira bapak kepala keluarga yang mestine duwe tanggung jawab. Fi hadzal majali ing dalem ikilah nggon mancing iku mas'uliyatun pertanggungjawaban syamilatun kang sumrambah bikul lima kelawan saben-saben perkara yatasilu kang berhubungan apa ma bi islahi nufusihim kelawan baguse awak dhewe abna. Bi islahi nufusihim kelawan baguse awak dhewe abna. Bapak itu diminta bertanggung jawab tentang anake apik apa ora. Iku tanggung jawab Pak. Makanya anak iki sing rumah emak tapi nak ono-onone ono apike sing entuk jeneng sapa pakne. Padahal sing nyinaoni yo makne. Ya toh, nanti apal juz amat yo makne, nanti iso salat yo makne. Wis salat entuk ranking 1. Sing disebut anake Pak apa anake Mak? Anake Pak Beni Purnomo ranking 1. Putra dari Pak Purnomo. Apa putra biasanya disebut jenenge Pakne atau jenenge Makne? Pakne. Padahal Pakne nyauni wae ora tahu. Lha ora ngerti. Makanya elok elek tapi yo ngono.
pos kampleng. Sapa kuwi? Oh, Pae. Wah, karo yo anake Pak Kae sapa? Anake Pak Kae. Saya sebut anake Pakne apa anake Makne? Makanya iki sesuk jenengan dadi wong lanang. Pengen disebut APE apa pengen disebut LE. Wa takwimi a'wa jajihim lan jejeke utawa luruse pira-pira lan lurusake pira-pira perkara bengkoke abna, meluruskan utawa jejekake perkara bengkok ya berarti apa? Perkara ora APE abna. Kalau anak ora bener ya dikandani, perlu diajar ya diajar. Kudu tegel ya anak. Jenengan ngeman karo anak ya padha karo sesuk jenengan di kedulurung-dulurung anak. Wa ta'ruf napa niku? Ta'ruf fa. Wa ta'rufuihim lan ngangkate abna. Wa ta'rufuihim lan ngangkat abna. Anid danaya saking pira-pira sifat asal. Ora kedulurung barang asal ya anak kudu diajari akhlak sing apik. Wa husni muamalatihim lan baguse srawungane abna. Lan baguse srawungane abna lil akhirina maring pira-pira wong liya. Lil akhirina maring pira-pira wong liya kudu diajari srawung sing apik. Kon apik mek kanca, aja tukaran. Peseni anak, yo nang entuk dolan, tapi ora pareng nakal, ora pareng nakali kancane. Oh, keren banget nggih. Cilik iki biasane ngoten arep dolan. Entuk dolan tapi ora entuk tukaran. Ngoten kok boten biasane. Nggih. Fahum mongko utawi abad dia bapak mau pahum mongko utawi abak iku mas'uluna kang den jalui pertanggungjawaban. Bapak itu jalui pertanggungjawaban antahlikil auladi saking budi pekertine pira-pira anak mundus yogori awit mongso cilik. Awit cilik kena urung balik niku cara amal apike amel aleke nemplek ning wong tuwa. Alaswidki ing atase temen utawa jujur. Alaswidki ing atase temen utawa jujur. Wal amanati lan amanah apa bisa dipercaya. Ini tanamkan kejujuran, tanamkan amanah. Wal istiqomati lan istiqomah, terus menerus ajeb itu istiqomah. Orang tuntek, nah umbian hari orang gorok asem, orang tuntek itu maksudnya istiqomah. Wal isari lan isar itu apa? Mendahulukan kepentingan orang lain. Allah bahasa Jawa ini. Wal isari lan ngutamaake wong liya. Wal isari lan ngutamaake wong liya. Kalau bahasa PKN ya kalau sekarang istilahnya ya. Ngapa? Sifat sosial. Tidak boleh egois, tidak boleh individu. Mendahulukan kepentingan bersama daripada kepentingan pribadi. Itu namanya ihsan. Wa ighasatil malhufi lan nulungi wong kang kesusahan. Tanggane kancane susah ditulungi. Aja malah digusu. Kancane tiba ora ditaneke malah digusu. Wa tirokil kabiri lan mulyaake wong tuwa. Diajari basa sopan karo wong tuwa. Mbah wong tuwane dhewe mbah pernah wong tuwa. Wa ikramid dhaifi lan mulyaake tamu.
Wa ikrami dhaifi lan mulyaake tamu, ana tamu dimulyake dipinarake monggo pinarak. Ana ya kaya wedang lagi ora ana ya wedang putih, ana ya kaya panganan ora ana ya dijagongi jak ngomong sing apik. Wa isani lan gawe bagus. Wa isani lan gawe bagus ilal jari maring tangga. Tetangga sing apik. Wal mahabbati lan demen cinta lil akhirina maring wong liya. Wong seneng wong liya, aja moyoki, aja moyoki cacate. Panjenengan boleh cacate wong liya malah ketok cacatmu. Wong iki nek dicacat iki mesti sare biasane terus ganti nyacat wakmu. Wa mas'uluna lan den jaluki pertanggungjawaban antang zihi alsinatihim sangking bersihake piro-piro lesane abna. Antang zihi alsinatihim sangking bersihake piro-piro lesane abna. Minas sabbabi sangking misuh-misuh. Anak aja dikandani misuh, aja sulen kakean, KKN ya, contoh gimana orang oleh susu ya, lem ya, ro ya, coro tenan. Orang kayu ya nak coro gawe miso ya. Sing kayu apa? Sulennya. Miso kok cecak ya ora. Lah ora. Lembut. Kalau lumayan naik kadang. Tapi ya sing biasanya sing gunane apa? Ya sulen iki mau ojo diajari. Mas apa? Wasyaka ini lan tegese misuh-misuh. Wal kalimati lan pira-pira kalimat annabiyati kang ala. Ojo ku bahasa sing ala. Ngundang koncone apa biasane nek des. Biasanya piye? Ngono ta? Lah aku ra kino koyo ngono ya ora ngerti ora tau undang wong ngono. Oh, sing mbak diri tak undang mbak. Nggih, iki tau jagar napa mboten? Dikandani apa nak undang iki cilik ana ning pondok undang mbak wedok nak lanang ojo cil ojo rong sirong. Ora itu, itu masuk omong elek. Gel ngono rantok. Ya. Lagi itu apa? Dia orang semorate. Ya, dia itu alko di hati kang Allah. Lalu nak ganti sampean juga elek. Sore, ya. Ya lah, dibalas wae sama juga elek ya ganti diundang mana kono sore kan kuwi undang sampean nganggo undangan sing apik. Dikira nggih, iki wasiat abah ing pondok iki saling menghormati minimal dari segi panggilan. Mbak Salsa cantik, dulu kan Alena ya. Paling orang dia Mbak Salsa, Mbak Beril, nah itu kan enak. Mbak Sylvia, Kang Nanda kan enak ya. Ojo gel ngono ojo. Ngomong jalan mana ngono tak kayak labing undang elek. Kon undang kan ngono kok ilang elman ya. Kan. Ini ono wingi krungu ono undang kontore kok sing elek kaya ngono kuwi. Ora ngerti meneh. Tak sak pondok tak kei paraban elek kanggo awakmu nek sampe ngonani undang koncone ya. Wa dina wa aku lima lan saking saben-saben perkara yang bau kang meruhake apa man anfasa til khuluqi
saking rusake budi pekerti. Kaya mungkin nuduhke berarti ora duwe akhlak. Wa su'it tarbiyati lan olone pendidikan. Nyetoki nang jenengan apa ora diwulang tata krama. Wa mas'uluna lan kang den jaluri pertanggungjawaban sapa abad antara fuihim saking luhurake abna. Jalur pertanggungjawaban saka luhurake abna andanaya saandanayal umuri saking asore pira-pira perkara wa safasi fil adati lan pira-pira asore kebiasaan. Jalur diperjawabkan ora perkara sing apik, perkara sing elek barang. Wa qabaihil akhlaqi lan olone akhlak. Wa angkul lima lan saking saben-saben perkara ya hutukan menempatkan apa man bil muruati kelawan kewibawaan, bil muruati kelawan kewibawaan wa syarafi lan mulya wal iffati lan menjaga diri. Diajari menjaga wibawa, menjaga kemuliaan dan menjaga harga diri. Jangan melakukan hal-hal sing dadeke ino awakmu. Wa mas'uluna lan dijalui pertanggungjawaban sapa abad anta widihim saking kebiasaane abna. Jaluki takoni anakmu biasane apa? Sholat apa ora? Jayamene ngopo? Jayamene ngopo? Ala masyairin ing atase pira-pira perasaan. Ala masyairin ing atase pira-pira perasaan insaniyatin kang bangsa kamanungsan karimatin kang mulya. Dijaluki bahkan dijaluk pertanggungjawaban tentang apa? Segala perasaan. Wa isasatin lan tegese pira-pira perasaan atofiatin kang bangsa welas asih nabi latin kang mulya. Kal ihsani koyok gawe bagus. Ihsani, oh ya, ihsani ini sapa? Ihsani. Ihsani ki ihsani. Ya nang. Benar. Kang ihsani ki sapa? Ihsani. Bagus tenan toh? Bagus. Lah yo bagus yo nang. Yang ihsani artinya bagus. Gawe bagus. Ilaliyatama mari bocah yatim. Nah, yatim diapiki, ojo ditukari. Ihsani kok tukang tukari, wah ganti jenenge. Kalau sregep wonge, ihsani kan tukang gawe bagus. Sing napa semrawut digadekke disoto dadi apik. Wal birri lan gawe bagus bil fuqara kelawan wong-wong fakir. Ya diajari lah welas asih karo cahaya teh wong fakir. Ana wong fakir, nah minimal latihan ana wong ngemis nang duit anake sing kon ngeke. Bener ana wong ngemis karo ngene. Ojo dikake dhewe, dilatih anake sing kon ngeke. Wal afi lan welas alal aromili ing atase pira-pira rondo. Nek mbok rondo, bener rondo tuwa ora di penghasilan apa? Wal masakini lan pira-pira wong miskin diwelasi ila ghairi dzalika maring mengkonolah apa kae mau awet dhuwur apa maskulun kabeh ke mau min hadhil mas'uliyati saking ikilah pertanggungjawaban al-kabirati kang agung asyamilati kang
memputu memuat. Alati tatasilu ka berhubungan apa hadil mas'uliyah. Alati tatasilu ka berhubungan apa hadil mas'uliyah bitahdibi kelawan bersihake akhlak. Bitahdibi kelawan bersihake akhlak watar tabiti lan persambungan bil akhlaki kelawan piro-piro akhlak. Wallahu a'lam bishawab.